murahan piye? Luntur ya, alah. Nang dinggon yang sing jenenge tai iku nek dijuluk banyu ya luntur. Sing ora bakal luntur iku ya cuma tresnaku. Sing ora bakal luntur iku ya cuma tresnaku. Wis aku mau ilang cukup ning kowe sayang. Ojo ning ngendi-ngendi bakale kita rapi. Karena hatimu selalu sayang kamu. Oh bebekku. Wis tak syarati gawe kalung ati minangka bukti tresnoku iki ku parkir cintamu di dalam hatiku hanya namamu. Lah kowe mau ngopo? Mau raine njero ketut ae kaya kumbahan burung kumbah. Lah raiku iki wis minggu ora tak setrika. Lagi mikir apa sih ketok? Kok kayane pusing banget kowe. Aku ki lagi mumet. Puyeng aku. Wong tuaku ki ngakoni aku kan bojo terus. Aku apa nyedeki rondo akeh saingane. Nyedeki perawan apa maneh, jen saya akeh saingane. Lah yo mumet ra, pas banget kowe cerita karo aku. Solusine kowe takon karo aku. Alah, duwe solusi apa? Ora percaya. Ngene iki mbiyen yo ora dijuluki sebagai dewa asmara. Nah terus solusine piye? Kowe nyenengono wong duwe bojo. Saingane wong siji tok. Piye piye piye? Iya kowe nyenengono wong duwe bojo. Saingane nggur wong siji. Lah sapa? Ya bojone. Masuk toh? Alah. Iya masuk. Masuk pasal 284. Pasal apa kuwi? Perselingkuhan. Kuat deh.